cuma 5 kesenian Jawa aja sampe dilalekno. Kesenian Lotrok Telor, seni Jawa Timur asli sing wis dipentasno teko ngendi ngendi mulane iso ayo diuri-uri
kaya gak diakoni barek bangsa luar ana uga pemuda lan pemudine ya sing padha ilinga kesenian lodrok iki ayo nyeling ana telur lodrok iku ya melok berjuang sing diplopori pahlawan Dorasim ngosir tentara aja perjuangane telur diliwatno sangka parian nek bekupon omahe Dara dijajani pon tambah asa ora mulane sejarah iku ojo sampe dilalekno uga kesenian lodrok nek isa yo diting angka ngrungokno lodrok dolor gak ana rugine pokoke ngerti intisarine conto sing apik ayo padha digawe nek ana conto sing elek ayo ditinggalake sebab lodrok ngono dolor iku gak gampang nek gak duweni bakat uga pengalaman contone kula niki pancen pinter ndamel kitungan mulane saben wulan kula yo angsal bayar namung semanten kitungan kula mbok menawi lepat barang kerasa Gun oleh lus-lus janggute kaya gak mari sak wulan. Ya ngurungokno kidungamu mek kok cocok. Cocok e. Ya nyandak lodruk. Lah iya. Lodruk kan kesenian Jawa Timur. Lodruk iku kesenian Jawa Timur asli, Cak. Lodruk iku singkatan lho. Maksudnya LUDRUK. Iya. L iku lembaga. Lembaga ya bener. U iku utama. Utama. D dari R rakyat, U untuk K kebudayaan. Nek ngono pinter menawa. Wah dikandani. Termasuk lodruk iku lembaga utama dari rakyat untuk kebudayaan lah mangkane iki. Kesenian lodruk Jawa Timur sing kaya ngene iki. Iya. Nek iso cak ayo diuri-uri. Loh. Ya apa sih? Ngono tak kandhani. Anakku lodruk ya.
Anak peno wis dadi ludruk saiki. Mantuku Ludruk. Putuku ludruk. Besan peno. Ya ludruk. Ludruk nek sak keluarga enak peno. Nek tanggapan wis gak golek wong liya. Ngene lho. Melestarikan budaya itu di samping karo kedungamu. Iya. Kan wong iku di samping bakat kan kudu pengalaman. Lah, pancen bener Cak. Ludruk iku gak gampang lho. Nek gak nduweni bakat, gak nduweni pengalaman dadi ludruk ya gerundal-gerundil ngene. Nah, sing abot iku mengembangkan budaya. Lah, Soalnya ngene lho, Gus. Umumnya jarine ojo dirabi ludruk arang adang tuk jek. lho iku wis dadi tembung pawenan temen Cak. Maratuwa biyen iku ngono. Aku pertama dijak mulih nang omah iku jare maratuwa. Sapa iku? Calon bojoku Pak. Apa nyambut gawe ludruk? Kon gak ngerti ta ludruk. Kono aja pisan-pisan sampai dirabi ludruk ya. Dirabi ludruk iku arang adang tuwuk jeguk. Ngono atake. Ya iku tembung guyon, tapi kadang-kadang ya digawe dadi ati, kadang-kadang ya digawe. Soale apa? Wong jejodohan iki kan digarisno karo sing kuwasa. Mergo wong jejodohan iku jodoh, derajat, pati. Iku kan wis ana wis ginaris. Ya. Jodoh iku ibarate pasti. Iya, nek wis dadi jodhone masih ditinggal nang ndi ae, sik tetep ketemu maneh. Kadang-kadang iku wong ngene, wong jejodohan iku bendino oleh kempiung gak mari-mari. Iya. Jare ana sing arani gegere arang wulune kucing. Lah ana wong ngene ngono. Geger arang wulune kucing, tapi anake nrecel. Ya ngono iku lho. Lah iku jodoh. Jodhone. Tapi wong biyen semboyane. Ya apa? Sekali udara. Lho. Jek ngene. Kau jenenge semboyane. Maksude semboyane wong biyen niku. Ngene lho. Wong nek wis jejodohan. Iya. Nyambut gawe sing temen. Nek jodone? Nek jodone iso ae ketemu pangan iku. Iya. Mangkane nek iso nglumpuke di situ aja sampe ado-ado le nyambut gawe. Wis kok kene mangan gak mangan. Ana maneh, wong iku bela diri ngineki awake dhewe. Walah wong iku ana urip ana pangan. Tapi nek gak didoleki mosok kepethuk. Ya gak kepethuk wong pitik ae jarine mosok kalah karo pitik ngene. Nah, mulane iku pitik jarine lahir procot wis netes iku wis eker-eker. Iso eker-eker dhewe. Kadang-kadang iku wong dikeres nang ngono. Wong eker-eker masuk kan karo pitik. Masuk wong dikon eker-eker. Ya iku mang. Soale lak jodoh ibarate pasti mangapun. Lah iya. Ya wis pastine ya. Wis pastine masih ditinggal nang ndi sik kepethuk ae. Ya ana kena gawe contoh ya. Contone kaya sesama seni. Oh kene gak ado-ado kanca dhewe. Lah iya. Sing wedok seni sing lanang seni. Anake dadi tentara, dadi polisi, dadi lha iku. Kanca dhewe iki. Ibarat pasti wis pasti ini. Iya. Kanca dhewe. Ana sing bojone ya siaran nang dalang, sing wedok sinden. Gower-gower bener. Tapi wong rumah tangga iku gak kena semono, Cak. Semboyan yang penting. Kadang-kadang wong iku ana apese. Nek apese ketemu dadi lan gegeran. Ana jaya ana apes lah wong iki. Tapi kan tetep duwe semboyan. Ya apa kok semboyan iki? Semboyane Ludruk RRI. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati.
sahabat budaya. Sugeng pepanggihan malih kalian siaran Ludruk RRI Surabaya. Produser Cak Kuku Setiobudi Agrianto SEMM. Dalu niki ndam lampahan Sadar Sutradara Cak Haryanto. Konco-konco ingkang nampi dapuan sampun sami siaga kadosta. Mandur Jamal dipun lampahaken Cak Kun Hadi Wasito. Kuli-kuli dipun lampahaken Ning Sri Hatun saha Cak Kusnan. Cak Haryanto telu niki dados Pak Sodik. Bu Sodik dipun lampahaken Ning Ami Sanjaya. Dora dipun lampahaken Ning Nindi. Dini dipun lampahaken Ning Rina. Pak Kamto dipun lampahaken Cak Surono Tawar. Bu Kamto dipun lampahaken Ning Sutati. Pelajar dipun lampahaken Ning Rizka, Ning Putri saha Ning Vina. Suster dipun lampahaken Ning Susiati Ningsih. Derek-derek sedaya. Siaran dalu niki kairing kumandangi bangsa Kiai Macan Putih. Penanggung jawab kerawitan Cak Trio Umar Wanto. Operator Cak Nanang saha Cak Agung. Pengarah acara Ning Susiati Ningsih. Kita saking studio ngaturaken sugeng dalu lan sugeng midhangetaken. Sumangga. Bu. Dikene kopi yo kok ket mau gak nang di nemi opo sih? Rasane adem kok gak enak. Kopi tok iki mangga ana camilane gedang-gedang goreng ta ya apa? Ono, Pak, tapi gedang kodhok durung tak entas. Cik ngene tantang. Gurung tintas. Gurung tintas cik anget terus ini, Pak. Ya wis ka apa-apa aku tak ngombe kopi iki. Sampeyan kepingin mak saiki ya tak pundhutno sih. Wis gak iki ae cukup. Sumpah ngene lho Bu ya. Bangunan sing tak borong iki sawulan maneh kudu mari. Lan iki aku wis entuk order maneh nang gone luar kota. Ya alhamdulillah Pak. Kaya rezeki lancar. Ya muga-muga iki sesuai keinginan sampean nang mari dalam bulan iki Pak ya. Lah kudune sampean golek anu lho. Kuli maneh lho sing akeh. Ya perkara kuli kan wis tak serahno barek mandur Jamal iku ta, Bu. Wong sing tak percaya siap sing ya wisan ya, siap to sangkur. Lho siap kabeh, Bu. Ya tak kandhani. Iki engko nek pindah nang ngene luar kota, insyaallah bayarane tak undhahi, Bu. Iya, Pak. Ya pokoke oleh rezeki. Nek rezeki akeh ya jenenge sing ngewangi sampean nyambut gawe ya aja lali, Pak. Iku aku ya melok seneng lek sampean gak lali karo wong-wong sing ngewangi sampean nyambut gawe. Masalahe apa? Jemen bener sing oleh order sampean.
sing kuwasa sampean, tapi tanpa mereka yo kerjasama mereka yo gak iso lho, Pak. Iya, cuma ngene lho Bu ya. Aku cuma meling karo sampean. Nek ngandani arek-arek kaya si Dona Dini iku nek ngandani wong arek-arek wis gedhe wis SMA. Ya ojo banter kaya ngandani arek SD ngono ta, Bu. Engko wediku apa? Nek krungu kancane ta ya apa engko isin. Ya ngene lho, Pak. Sakjane aku yo mau, Pak. Ngandani apa maniku arek wedok ngomong banter-banter. Cuma aku iki ngomong, Pak, pisan pindho sampai ping 3 gak direken. Lho beda lho, Pak. Aku lek ngandani Dini yo gena-gena. Nek wong Dora iku arek lho, Pak, kaya ngono. Kaya arek ku sakjane ngono. Jange dadi lanang gak sida ta apa sih, Pak? Ndelok tingkahe kaya ngono, ndelok bandele kaya ngono. Nek gak ngono ya kudu gelut ae lho. Sapa sing gak jengkel sih, Pak? Aku dhewe ya heran. Padahal apa cilikane iki sering diujo iku ya. Jadi setelah dewasa tidak bisa mengendalikan diri. Ya karena terbiasa diujo. Terus ketika masuk SMA sampean lain. Nang arek terlalu keras. Terus ngandani ning nggone jaba bareng sampean tak rungo-rungono kok terlalu banter. Ya apa, Pak? Sampeyan iku gak ngerti. Lah saiki lho, ana wembong iku lho, Pak. Wis gawe celana bedah-bedah kaya ngono, ya, Pak. Marono gawe kaos sing ya bedah-bedah. Terus apa, Pak? Marung numpak sepeda bawaan terus sama wong iku lho sama jang disawat wong boto, Pak. Gak isin ya apa? Iya, tapi ning ngandani ya aja ngono carane Bu ya. Areke tambah bandel, arek iku nek isin tambah nekat model iku. Ya iya wis empo, Pak. Ya wis tak cobake. Pokoke lek aku dongakno ae, Pak, aku kuat ngomong arek iki. Koyoke aku iki wis ngenes ngomong Dora iki. Ya, seorang ibu itu ndak boleh punya rasa putus asa didik anak. Iki mestine kan ya 1000 jalan untuk menuju ke Roma to, Bu. Ya wis Nek berusaha, dicara Pak. kasar gak kenek, kudune ya dihalus ra ngono sih, Bu. Aku iki wis berusaha halus, berusaha kasar, terus cek tak duwe lek iku kudu yo apa, aku kudu yo apa. Ngandani Dora iku kudu yo apa ngono. Sik aku sik mikir-mikir terus, Pak. Ya bener sampean. 1000 jalan menuju Roma. Ya iku tak doleki terus. Kudu yo apa aku arek iso kembali kaya arek cilik sing anut kaya biyen ngono. Lah saiki tambah pergaulane kaya ngono. Tapi antarane Dora mbek Dini ku beda. Nek Dini iku anjene arek rada kalem. Ngalem nang wong tuwa, nek dikandani ya nurut. Bapak, Oh, awakmu, Nduk. Ibu, Ya wis siap. sampun. Lah, Mbakmu? Lah niku. Iki ngene. Bapak kate budal nyambut. Lah Bapak, kok wenjing to, Pak? Iya, soalnya kan kok, biasanya nggih jam 7 kok Bapak sakniki kok mun ajenge bidal. Soalnya ngene lho, Nduk, proyek itu 1 bulan lagi kudu selesai. Tadi aku kudu selalu mengawasi. Ojo sampai mengecewakan. Nggih, Bapak hati-hati nggih. Niki kanggo sangu awakmu ya. Iki Pun kanggo kata-kata to, Pak. Mbak Dora. Mboten usah kata-kata. Damel Bapak mawon tembas rokok. Ora bapak wis gak ngerokok. Ngerokok iki nggarana penyakit, Nduk. Bapak ngundur itu Bapak iku lho gak ngerokok kok malah dikono ngerokok ya apa to, Nduk? Ya apa? Lho. Bu, aku gak wani nyekel duit akeh-akeh lho, Bu. Ya kene. Ya wis Saman dititip simpen ae, Ibu. Bu, Ini tak simpene kene duitmu. aku budal. Sing gadahe Mbak pundi, Pak? Kula paringna, Pak. Niki. Ya wis, Nggih, Pak. nang Wis mangken Bapak kula budal ya. Hati-hati lho, Pak. Hati nggih, Pak. Ngomongno mbayumu ya, Bapak budal. Pak. Sepurane sing akeh Bu ya nek ini aku duwe salah karo sampean selama iki. Bene aku ngomong kasar, ana klira-klirune ngomong aku njaluk sepuro. Ya wis padha-padha, Pak, aku ya ngono. Nek aku ya selama iki dadi bojo sampean ana gak cocoke, ana kliru-klirune omong,
ana kesalahanku ya aku njaluk sepuro karo sampean. Soale sampean iku biasane nek aku salah sampean iku meneng ae, gak tau negor lho, Pak. Sampean gak salah, Bu. Oh iya, anu Nduk. Sepedae sing siji wingi bocor durung ditempelno kok goncengan barek mbake ya. Berarti kula kalian Mbak boncengan. Iya, Bapak tak budal ya. Nggih hati-hati nggih, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, Iya. Mbak iki apa sih Bu kok kurang tangi, Bu? Tangi ta? Sampeyan gugah, Bu. Ya apa, Aku selak telat Rek. ki Nah, kok iya, malah mbek Bapak kongkon bareng ambek Mbak. Mbak iki nak tangi ku mesti tangi ning kok beduk-beduk baru tangi. Dipikir iki pre sekolah beke. Dora. Tangi ae sekolah. Dora. Wis awan. Kok ae ta, Bu? Wis jam pira kok adekmu lo selak telat engko? Sepeda soalnya sing bocor goncengan ae. Ya adek kongkon mlaku. Kok adek kon mlaku ya apa sih? Karepmu dhewe ta ya apa? Mangkane lek bengi aja melek ae ta lah. Bengi ngluthus ae. Yang mene nek digugah bulet ae. Tangi. Iki lho ya men ya ampun Bu, kok ae 5 menit. Delokan jam piro? Delokan 5 menit. Melek ta jam piro iki? Ya apa, Rek? Lho kan Ibu kan, gak Iya. paket mau kan? Loh. Mesti Ibu iku. Kok ganangan ket mau ya apa sih? Mau tak gugah ping piro ae gugahane Sama Mbak. nawa wis tak gugah sih, Mbak. Wis, meneng kon gak tak ngomong. Lho kok aku gak dijak ngomong sih, Mbak. Iki lho. Kapan di, Bu? Berangkat bapakmu. Leh, lapo kok kesusu? Mbak, Ono perlu Iki lho, oleh titipan. si proyek njaba, ono proyek maneh. Wah, bapak akeh dhuwit, njaluk dhuwit angko. Ya Mbak. kan sekolah sing pinter. iki Oh, lho. mesti no. Lah titipan teko bapak iki lho. Wih, kok tumben akeh? Kok tumben, Bu? Yo, Disapani akeh, Bu. Gawe sak ulan. bapakmu kan oleh rezeki. Kon kok mesti nambah-nambahi kon niku, Din. Bapak oleh rezeki. Wis ta, sejak ngomong nang Terus atus. tapi aku gorong salim bapak lho, Bu. Iya wis gak apa-apa, wong awakmu digugah bulet ae nyerket mang. Ayo Mbak cepetan Mbak, sak telat iki aku piket iki. Apa aku gak usah adus ya? Pancet Biasanya ae. sampean gak adus Mesti ngono. ngono, sekolah gak tau adus apa ning kok gak adus kono lak ngantuk. Kok sekolahan. Cek cepet jare ibu iki aneh. Wis Kok karep- cepet gak adus Wis sak karepmu ra upo kono. Ayo Mbak cepetan Mbak. Kok baulet ae ngono. Bukune sampean siapno ta? Kan benakna bukuku lah. Siapa? Apa sih kerjaanmu dadi adik kok gak kena di. Siapno bukune mbakmu apa ae. Ayo Bu, pelajaran apa kaos ae. kaki nanti kabeh Bu. Kok sisian kabeh iki opo sih? Sepatuku ndek. Sak gandeng mesti gendeli ibu kaos kaki iku. Bu, sepatuku nanti, Bu. Aduh. Sepatuku lho ngone sepatu di tempat sepatu mana. Nang jok sepeda paling nang jok. Kok gak ana wingi aku mulai gawe sendal e. Mas, Iya. pancet Ya ae Allah, kok. Ngeran. Apa sih Mbak Dora iki, Bu? Wis sepatu liyane. Duh, iki kok warna pink kok ngene sih, Bu. Kok aku diseneni, Bu? Le, yo gak oleh ta lah sepatu pink. Lah iya mangkane. Pacara lho iki, mosok Kok niku golek sepatu Isa kok ta. iki kok. Sepatu kowe, sepatu kowe. Kok niku pisan. Sepatu kowe, sepatu Sepatu kowe. kawin. Ini tak kena. Mesti Mesti kok. Lho, Bu, kedodor lho, Bu, arek iki lah awake gak awake tok sing gedhe, sing iki lho gedhe. Bapak lodok didik. Bapak lodok didik kawin 5 hari. Oh, Sepatu Salah tambah tambah. daripada salah seneni Lah karo. aku di sendalku lebokno lebokno yang jok ndang. Ayo cepetan ayo cepetan Mbak. Ayo ta Mbak. Bu, ya. Gak Sarapan. Pamit. Wis gak Pamit dhisik ta ada Mbak. waktu Salim ngono, Mbak, sarapan. Ibu. Kalah, Bu. Sarapan nang kantin ae. Gak enak lho sarapan kantin niku. Telat adekmu dosan. Mesti adik. Terus awakmu yo gak telat yo gak apa-apa ta? Loh, lah aku gak apa-apa, biasa ae lah aku. Biasa ya, jadi dibiasakan. Aku kula ditokno teko sekolah. Biasa ae lah, Ya kok dibiasa. gak ngono kok ditokno ya mlebu maneh lah apa kon kok pusing. Bu, ada budal. Loh. Duh, arek iki rek ngrepoti. Ya Bu, Allah. adikku lah apa sih, Bu? Adik barang-barang ambek aku, Bu. Sepeda bocor engko Sepeda aku tembal Pak bocor, anu, lho. Pak Giman kok tak tembal Pak Giman sepeda satu nih. Duh, ngrepoti. Iki lho, gembos engko bahanku malahan ditumpak Ya sabar yo Mbak, aku telat loh. Bu, salim. Ayo pada lah tati. Ya, Bu. Nggih, tati. Ibu, assalamualaikum. Salam.
Rupane tambah ruwet. Iki akeh kuline ya akeh sing wong wedok-wedok tok ngongkon nyepetno iku ya apa jenenge wong wedok gak dikongkon cepet iku nyambut gawe kene diseneni barek mandore. Ton. Lah apa sih cak gembreneng iku? Lah apa gembreneng ya apa sih awakmu nanti lah emang lho kabeh nang ndi. Iku kok cek iku. Kok iso nyambut gawe iku nek ana mandore iku ojo bulet ae ngono rek. Enggak bulet. Lah ya apa sih? Kene lho wis nandangi kene. Lah apa sih sampe kok gembreneng ae iku? Gak gembreneng ya apa? Mandore saiki iku wis seje barek biyen. Ya apa? Ngerti ya? Nek biyen ketoke koyo ngono tapi saiki ketoke kok lemah lembut aku kuwatir ae aku. Engko nang kira-kira ambek awakmu iku gak tau ngomong apa-apa ta? Enggak. Lah terus Cak. Kok wetengku loro sih, Cak? Hah? Wetengku loro. Lah, iku lho apa? Weteng-weteng barang loro iku. Gurung sarapan ta ya? Sarapan aku, Cak. Walah, Ampun to ta iki mau. Ngelulu sak pene iki mau, Cak. Sampeyan kari nampani tok enak. Kok iso kari nampani ae wis sing ngudek iki aku awakmu kan kari ngethukno ngono. Wes. Lho. Kok iso rum dhewe kok nyambut gawe ngono iki ana kene iki. Lho iki lho. Nggih. Surat teko warung lho. Bonmu sak menikae lho. Kon niku mangan ambek apa kon niku? Sok Lah ya bayaranmu lho. Sak minggu piro, he? nggih biasa sakniki kan napa sedina kan cuma 90 kula niki. Lah terus seminggu nggih kanten ngeping mawon. Delok ndak? Napa? Kon utangmu sama kelompok tolong juta yo. Lah jane kula pun 3 wulan mboten pembayar. Lah ngentos sampean nggih bulet mawon. Mestine niki lak kanca-kanca niki pun bayaran. Lah napa sing situk tok sampean bayari kula kalih kanca-kancane mboten sampean bayari niki. Kon niku lho kon sampak gak kebayaran iki kon ndutang piro? Kon bon aku piro? Kon pamitan nang desa. Iko? Lho kula nika lak cuma ben 2 juta. Lah ya apa gak dipotong bayaranmu? Pemane jenetun niku. Lah ton. Kon ndutang ya? Ngapa, Cak? Ndutang. Kon iki apa nyambut gawe? Masih ndek utang ya masih ngono ya gak akeh-akeh. Kok sok. Lah iki dipotong iki. Mosok kon omamu iki adorek nyambut gawe sing temen ana kene. Utang kula pinten? Nek utangmu gak pati ono. Lah nggih. Terus kon jarene sangu rene leren dodol wayang. Lah apa jarene dodol wayang? Lah pripun pancene goleki anu renek sing digawe sangu dadak eneke wayangku ya tak dol wayang ngono ae dige sangu. Lah dodol ya dodol tapi ndelok-ndelok aku krungu-krungu jare wayange kantor kate didol nang ngene sing duwe kantor. Kliru. Lah padha karo ngene marane. Kon Marani ula marani gepuk. Kok iso kuli situk kulimu kok stagenan iki bumetno kon Pun 1000 niki Pak Mandor. Soale niki sakit, sambatan sakit. Nggih, sambat. Nggih, madarane sakit. Lah niki nggih ngapunten niki ngomong. Sapa lara weteng iki? Kula, Pak. Lho, koyo ngeten mentolo aten iki. Dalane simbukan kono, kon nyanyak. Kok simbukan ya napa Lho aku biyen lara weteng tak kei simbukan waran. Oh, betul-betaken ngoten. Heeh. Sakniki niku pun mboten usum ngoten niku. Pak, lah utang kula pinten, Pak? Kula lek gak ngono tambah lho utangku, Pak. Aja rame-rame utangmu tak bebasno. Bebasaken. Ya. Nggih, mboten rame-rame nggih. Gak usah rame-rame, Pak. Lambene. Kok iso? Ngomong apa iku mau? Layak bayarane awak dhewe ditunda. Akhire situk iki. Gak adil berarti iku. Sakjane aku gak nunda bayaranmu. Gak, Don. Terus ambek Kusnan, ya. Awakmu nek jangemu le bayaranmu tak lungno. Sementara iki bonmu nang warung aku sing nanggung. Ngoten ah. Iya, cuma penggawean iki ojo sampak kon iki telat-telat koyo ngene. Engko nek iku jeragane teko awak sing dipaido iki. Waduh, napa sampean mbok nggih ningali niki bangunan iki kaya napa kula ngepalai sampai anu penceng malih. Sampai ndukur penceng malih. Ya dibenangi ta. Sampai sak monten dukure sajane nek sampai dhuwur ngoten pun sampai diterima napa. Sing nggarap niki. Lah sing penting ayo dicocokno karo gambare ya. Nggih. Ya konstruksine ya apa. Lah niki gambare nak rada miring. Dadi kula kepalai rada miring, dadak mlengkung ngene ndukur. Engko iku nek miring yo terus tanggae kon model apa? Kan cocokno gambar enggak? Lah mboten dicocokno ya lho, mboten cocok nek mboten dicocok. Saiki kan modele bangunan iku gak tangga
setapak ngene ya gak lip. Ganti anyar Ya, iki disetipno wong iki. Wah, disetipno ya napa. Tegese iku remote, Nggih. Remote. Saiki iki mumpung ana Pak Mandor. Nggih. Nek nyambut gawe iku ya apa mestine. Lho, nggih, Cak. Aku lho ya wis nganu ya gak leren ngene lho ya an. Ya kon iki nyambut gawe sora. Foto-foto wis tak Wis, Ini ya. kabeh ya. wis. Mandor, Siapno. leren riyen nggih Pak Mandor nggih. Masih leren. Kula loro. Masih leren terus kon tetep tak bayar. Lho. Nggih nggih Pak nggih. Kula tak lenggah mriku nggih Pak nggih. Gak enak ati. Ngono kuwi lho pancet gak adil ae. Iku klombrok ngono jek tetep Lah nggih, bedane napa to? Ngene lho, arek iki lara. Dak gesek umpama ana kedadian apa-apa ana kok kene keadaan lara sing tanggung jawab. Lho iya bener. Bener to tibake. Sembrono. Apa kok gelem dadi wong lara? Lara saiki Nggih mboten. nganggur tak bayari. Mboten. Pun kula sehat mawon. Ketoke iki apa? Apa, Cak? Wis rada awan. Heeh. Iya ya. Ya, Heeh. ketoke wis rada awan iki ayo nyambut gawe kae lho. Kok pun padha omong-omongan pun anu kan. Istirahat. Nggih ngapunten Pak. Ngentosi bahan sing dereng ndugi niku rencanane dicecekaken gambar pun sama salah ngoten. Oh, ngoten. Ngeten Pak Jamal nggih. Nggih, terus pundi? Bangunan iki paling lambat 1 bulan harus selesai. Oh, kula kinten 1 bulan nggih. Nggih, dadi nek mbok menawa kekurangan kuli sampean tambah mboten napa-napa. Nek saged kuline sing jalar-jalar mawon. Wah, niki pados kuli jalar sakniki rada angel. Pak Mandor, kali Bapak kula nggih. Ya napa ya. Nuwun sewu nggih. Kok menawi kula lancang. Masalahe ngeten lho. Sakniki niku kan pados kuli niku angel. Lah niki mumpung enten tiyang estri-estri ini kan lumayan punan. Niki nggih maksud nyambut kula damel ngeten. nggih. Mboten kalah lho mbiyen. Nek sing wedo-wedo niki dikengken masak mawon. Jadi mengke Nggih. sedaya niku mboten usah mangan tenggene warung. Nah, niku karep kula ngoten. Setuju kula nggih ya. Adi proyek pindah nggih termasuk alat-alat Nggih. niku. Kantun jacahe wong pira ngingon wong pira saged nafsir. Nggih ngoten. Soale Leres niku. niki mantu niki ajeng pindah luar daerah. Nah mungkin pindah luar daerah bayar sampean kula tambahi. Oh, ngoten. Nggih. Sing penting nyambut gawe padha temene nggih. Kali niku nggih nek wonten kantine supados arek loro niki mboten welehan nggih. Tumbasaken radio napa? Cek wonten rengeng-rengeng. Oh, ngoten nggih gampang. Pinten sih regane radio. Lah nggih ngoten apa Kula Pak? tak ningali tenggene lantai 3 ya. Oh nggih monggo. Ya napa pun di anu sedaya sing lantai 3. Sampun, lantai 3 pun mantun ngedek. Ya, pun di nika kerabat nika nggih cor-corane nggih sae saged dipun tingali. Tapi nggih hati-hati tasik dereng garing 100%. Oh, ngoten. Kula ningali mriku nggih. Nggih monggo-monggo. Terus Nggih. aja nabrak-nabrak ngono nek jeraken ngono nggih. Hah? Gopo kula eling-eling Saiki- penapasan sampean. Saiki hati-hati ya. Ya. Cak, angin iki kok tambah. Lah iya, kok cik banter angin iki. Kok begini?
lho sing kakak beradik iku lho. Iya ro aku. Ya. Kelakuane boedo yo padahal sak dulur. Oh, mbak ambek adike iku ta? Iya. Sumpah boedo. Dora iku rada kakean pola kok tos. Iya lek adike iku ketok meneng yo. Lek kakak Ya iku menenge apa sih? Menenge gembol ta lapo iku? Gak ero gembol gak ero aku. Mbake lho, mbake iku ya koyo preman ngono lho nang kelas males aku ndeloke. Lek adike kok kalem ngono seneng aku ndeloke. Ya lek aku sih yo koyo preman pisan tapi yo gak preman-preman nemen kok dheke yo kan. Berarti awakmu padha karo dhek lan. Ya sithik sih tapi yo gak nemen-nemen kayak Dora. Tapi dene ku areke meneng enak ngono didelok yo. Nurut ya ambek keluargane ku nur lek Dora aduh wis nang kelas iku ya kerjaane mek ngomong ae bentak-bentak terus kanca iki lho lanang-lanang kabeh. Bedo ambek adike. Ya mangkane. Heran aku. Tapi lek awak dhewe ngomongno arek loro iku kok kedutan gak ya? Menurut sampean Luwe langsung kan aku. Nang kantin ayo. Ayo nang kantin yuk. Nang kantin ayo. Kantin ndi, Rek? Nang kantin aku. Bareng kok. Ya saya bareng. Kok ono koncone. Ya sayo. Iki tak bosi wis, aku mari oleh sangu teko. Wih, temenan ta? Ya wis. ST gak apa-apa, mbek gorengan-gorengan ngono lho. Pas bayar kok tinggal mule. Enggak lah ya mbakku. Aku enggak koyo ngono lho, Rek. Ya saya ayo. Ya ayo. Wis. Ayo cepetan. Lah selamat iki rezeki kok nggone sekolahan iki mesti ana sing tuku. Lho iya kon ngladeni. Aku meni aja dodol rokok lho. Apa? Entek ambek arek jenenge iku lho utang ngono terus. Sampeyan iku nggone sekolahan lan maneh iki. Nek konangan tambah di. Ayo dodol rokok iku buakne tak sedoti dhewe. Lho, wis aku kok. Tambah sampean sedot dhewe ra tambah kali dhuwit rek. Andora mesti. Pak utang rokok sampe ya ini gak bayar. bayar. Tapi ya situk iki kok sing ngono iku sampeyan. Rokok ibadine situk mek 10 rupiah kok iso utang sampe 2 wulan iki. Mangan iki lho. Wis banyune sampean cepakno kabeh ta. Wis. Engko nek wis istirahat iki gak sayur apa? Walaan, ha? Aku tak mandi sik po. Sayur asem ya? Oh iya seger. Ambek sambel. Iya. Pindang ambek ono. Pak tongkol. Ono. Aku dikeliru ae rek. Terus ono apa jenenge dadar jagung barang, iya. Yo, ambek sayur. Cepakno kabeh. Engko nek kentekan koyo gedang iki yang sampean goreng ya. Iya. Ono sambel goreng barang. Goreng iku ya. Ha iya. Iki aku dibel kancaku ae. Hah? Ya wis. Ya wis kono timon dhisik kono lho. Mumpung iki sik durung mari ngono iki wis anu, wis apa waya istirahat iki kualaan awak dhewe gupuk kabeh engko. Ibu Mimi. Apa? Aku biasa ya, Bu ya. Apa? Mie gawe endog, gawe lombok, gawe sayur. Yo serak awakmu Din. Terus iki ST aja, Bu. Lho. Soalnya tak traktir, Bu, tak batesi, Bu. Oh. Hah? Es batune entek. Lho, itu kuota sama niku wah itu mau gak ngomong. Bu lah sing Kaya akeh ngene kok iso arek teko akeh muni entek. Telu lho. Wis apa teh panas ae? Kenapa, Rek? Aku teh panas ae, Bu. Oh iya teh panas. Aku Apa? apa sik. Luwe. Susu anget ae lho, biasane awakmu susu anget ngono. Mau aku luwe. Koyo nang promo ae Oh, maem ya. Iya. Apa senengane campur ono krengsengan barang. Enak gak iku Bu kira-kira? Enak krengsengan daging kok. Wis jelas ya wis. Iya, krengsengan situe minum tok iki, sing loro. Nggih, minum tok, Bu. Ya wis tak gaekno. Pak, minum 3 ya. Minum 3. 3 teh. Bu, Apa? kalau gorengan-gorengan, gedang goreng ta, tempe goreng ta opong lho, Bu. Lho iki lho kari loro sing Bapak iku gorengi. suwi kok Bu yang gede amen iku lho. Kok goreng cepak-cepakno sih Bapak iki? Mbok ya iku paket mau lho. Sampeyan golek ewang gak jane, Bu. Aja ditandak dhewe. Ah, jane nek sampeyan amen iku mesti rame lho. nek bojoku gak males saya jane ya gak kualaan aku iki. Lah iki males iki lho. Telu situ iki wis sapa mau Rizkan di apa Rizkan. Legi mbunggak iki. Aku ya es teh lho, Pak. Tenan. Telu lho. Pak tak ngudek sing nemen Pak gulone sik nang ngisor iku lho. Nang wae kok wis biasa. Mending gawe sirup ae, Dek. Ojo gulung ngene. Iki wae dine iki situ iki. Iki. Salah aku, Pak. Es teh Pak miku ya, Pak ya, mi, Pak. Nggih. Lho iki lho Riz mikmu.
Minume mau sapa sing ana es iki ana sing panas iki ya. Wis makme iki lho krengsengan iki, Vinandi. Iya. Sun, Bu. Heeh. Tak pangane kene. Rek. Aku uruk ana iki po. Aku ana PR PR apa? Kimia iki lho, kimia. Kimia iku sing opo? Yo iki lho makane aku kan gak dong lho lak diuruki ambek gurune iku lho, Rek. Kon lak pinter-pinter se wajah-wajahmu lak wajah-wajah terpelajar. Sik. Dek, ndodol PR, Dik. PR yang pekerjaan rumah iki lho, sing pelajaran sing dulu. Bapak iki ambek PR iku bapak sate koyo sate ngono ta, Pak? Ayo, beke dodol-didol iku lho. Perasaan beke prosi rujak ngono lho. Iso. Bu, sejak kapan kon kok nggawa komik nang gone sekolahan iki? Nyele. Komik iki apa? Kowe buku iki lho, bukumu iki lho. Delok nyele ya. Bu. Apa? Bu aku isik luwe, Bu tanduk po, Bu. Kene tanduk. Kok kene gak dodol sungu Embo tanduk, tambah Bu, tambah. Tambah maneh tas gone. Iya. Oh iya tak karo tanduke sungu. Ya wis tenano. Iso lare nang kene enak ya. Kapan-kapan nang ndi ngono lho, Rek, nang Bromo ta nang ndi ngono lho. Ya wani. Siap, wani. Rizka lho sing ngomong nang osise. Ya Riz ya? Iya kok aku. Osise lak koyo ambek awakmu lak ono hati se. Pinter wis kalek ngomong lak Rizka. Tak sepike kang. Nah, ngono lho, Rek. Kan kepengin aku lho dolen-dolen bareng-bareng ngono lho sak kelas. Ya toh? Tak pikir aku ambek dek eto. Lho ngawur ae. Soale osise ya ganteng se. Ya kan? Feeling ta sampean? Feeling ket biyen tapi gak diterima-terima aku. Sakno Iya. Melas rek. Aduh, lu rek. Mampus kono ono mbakku iki rek. Aku tak ngalih diseran. Aku bisa. Dora aku bisa ojo kon kok dilokno bareng-bareng aku pro aku kok. Rombol nang kene kabeh lapo? Mangan, Mbak. Lek mangan-mangan kono lho. Marah-marah rek kayak bukos rek. Sing tenang ta, Dor. Dor jarimu. Kon lungguh nang kono lho rek, lha apa sih kok mentelengi warung? Lah lungguh iku lungguh nang kono lho. Ah. Lah aku lungguh ket mau nang kene lho, Mbak, mbek arek-arek. Kono. Ik mau ya ndok padha ae, Dor. Awakmu kok iso penang-penang apa? Bu, kan kekil lah. Kekil jane yo, tapi aku gawe dhewe senengane iki lho kadang-kadang tak sik ngono. Bu tanganan Bu. Ojo mangan kekil. Lak bengi ku mesti awake ku jare sambat gringgingen ojo Bu, ojo Bu. Aku pegel mijet Ibu, ojo dikek Ibu. Paran entek. Bu endi kekile? Kok malah bisik-bisik ambek di kan titik iki lho. Iya, deloken lho. Bu iki kekil sapi ya, Bu? Gak kucing. Nih. Ben kekil yo sapi kok. Beke ngono ae lho, ati emosi. Aneh Dor pancen Dor, arep sampe murid sakmene kae lho. Sing aneh awakmu tok aku iki. Aku ngadeni awakmu koyo ngadeni arek 17. Wis ta Bu, wong aku lho penggemar setiamu, Bu. Iya, pancen langgan aku. Lah iya. Arek-arek iki lho Bu, kon ngaling-ngaling ngono lho Bu. Ya ampun, sumpek aku nang kene. Kok padha anduke padha tuku.